Raden. Tah jeleh. Piye to arep mbok kapakne lho? Lah ngene kan ya kaya keluarga bencana. Oh iya, berencana. Bapak Ibu iya anak ya. Ya Allah. Anak yang tidak diinginkan. Iya, aku mare lahir dhewe metu terusne terus cathek pake. Oh, lah aku. Dadi separuh metu separuh mlebu. Lah apa dibalekne mlebune wae? Aku lali dalane. Mbak Suryati dikancani Mbak Eva engko. Yo Mbak Sur. Bawane sing kuning, monggo. Pamerno suaramu ning kene. Kula ngadeg napa? Iya no. Aduh. Yo Mbak yo. Yo karo momong. Karo ngomong. Ki bawa karo ribut. Yo. Sinebut Sinebut. si Oh bola balik oh yo awake yo cepet kok ya Raden. Kok lincah gitu Raden. Iso medhon ora? Iso medhon ra. aku nang dhuwur wae. Astaga. Kowe kok sia-sia to, Bot? Aku nang dhuwur wis penak-penak ora ketok. Tunggake. Wah, Dah, penak ning kono kok ya. Nah, penake dhuwur. penak nang kene. Iya, sing kono. Ngerti kahanan ngendi ndi kok. Nah, Maksudnya piye? sing mirsani ya ben ngerti. Ngerti ngoten lho, Bu. Ono ketok sekadah ya, Mas. Sinebut pahlawan putri Nano. Ya. Sri Kuning Mustika Tuban putra katane iki nyambut gawe kok malah kukut sajen. Kowe iki kon ngewangi nyambut Wih, gawe tutuk bawa asik. kok malah Awake dhewe iki ya kudu gentian ngono lho. Wis nang pamplop to? Heeh. Lah iya, lho kok malah glenikan karo mpuni. Iki cek rembukan. Ayo, putra Kanjeng. Ayo Aku. alon-alon. Yo iya. Raden. Tah jeleh. Piye to arep mbok kapakne lho? Lah ngene kan ya kaya keluarga bencana. Oh iya, Berencana. Bapak Ibu iya anak ya. Ya Allah. Anak yang tidak diinginkan. Iya, aku mare lahir dhewe metu terusne terus cathek pake. Oh, lah aku. Dadi separuh metu separuh mlebu. Lah apa dibalekne mlebune wae? Aku lali dalane. Iya. Iya. Kayak kita buat Sepira Pak Dik? putra. Bape. Wedan. Sing kaget malah aku lho. Iya. Putra Kanjeng Sira Langawe. Truk brako. Mbok kata-katane sing jelas to, Mas. Duk prangkok ki mau orangan. Aku mau muni apa? Ayo. Trukmu iki. Aku rak yo kaget, aku rumangsa nek ngono kuwi. Sing bener iki duk perang. Nah, ngono kok. Lah nggih, Lah ki mau Duk ora perang kuwi. kuwi mau ora duk perang. aku mau muni apa to? Lah ki mau makane aku terus kaget kok. Doki aku. Utru. Wah. Ora, ki mau ora ngono kuwi yo. Rasaku duk. Ora kowe mau muni truk ngono kok. Nah, ngono kuwi ki mau. To nyoba Dewarsi ngono. Iya. Duk prangkung pocona kara Bebela wirat maya Mas Udar saking Pekanbaru Gunung Sahilan Sumatera live streaming mirsani kanca-kanca WMC Klaten yo mirsani dipimpin Mas sama Mas Ino Mas Slamet Mas Wahyu Karangnongko kadose ngenten kalau mau. nggih komplit neno nanung monggo Tan wurung Sri Huning gugur
Monggo Mas Ribut, Mas Ribut. Mas Uncak Mas dipun Uncak. tutup mau sing buka jenengan ta. Dadi yo Dadi Sama to? kusumane bangsa Ki aku bawa kok get-geti ngono lho. ben ra ngantuk